boten lho, Bu. Jackson 20 subwoofer single selikuran enek 10 walulasan enek rolas 21 baik langsung gas horek sak laku gek buko bisnis kontenan podo kontennya sing ngelor entek kabel dawa. Ngene ndi? Mangko kuwi tok. Ya pengen to. Ndi? Oh, ndek. Abang ndek no. Yo mudu ene. Oke. Nah, yo Mas, soteng ngale iki to, Mas. Enggak aku ngindangi ta aku. Cuaca saat ini saya lagi Welcome to DJ Rizky Irfan Nanda N69 Project Perform Speed Line Score Support by Pasukan Bahagia. Toki ratutuk dan kayak video mang menit yang masuk ratutuk piye Mas, penilaianmu piye Mas? Nek ngene jamaah hati-hati ae modar jeneng tengah lho. Wah, sentere ra umum. Oke, speke wis ngene iki. Selikurane kabeh 10. Sing loro nyileh, sing papat sing ping-ping kuwi nyileh. Sampun tek lur. 18-ane kabeh 6 sisih 6. Ngono. Berarti 12 totale 22 subwoofer. Oke, middle nggowo 6 12.
iki jarang-jarang gantung lho, pah digantungne soalnya cepake racing mau ning. Full lecting, lectinge bim rolas, parlete mbuh pira akeh. Pokoke. Terus review speaker. Speakernya DR lho. Jeleput DR Carbon X. Ngono kuwi. Pantere mau kancing habis. Panggung, spek panggung wis ngono timbang munggah panggung yo. Panggah AD Flex PR 15 loro-loro nggih hadro. Terus AD PRX 625 dingge HBP karo sub AD aktif 18 in. Oke lur, ngono wis. Boten aku. Iya, udah pasti berat-berat. Welcome to